Ayo ini. Ya. Ya, tutup jengkok aja. Wah. Wah. Aku ingin nanya, saya tahu ya, patkan tangan. Mas, tidak mau uang aku loh. Patkan loh. Uang kamu gede-gede. Kayak besaris barang sitok deh. Kamu lah kalau mesti besaris kayak wagah. Nah, tapi dia gesabakan harus kelaku. Mau dia tahu suwe. Ini sing telepon mau nih rak petang ini bisa. Wong betah ora tak kok sisa loh. Oh ya. Sing anu sing telepon ku. Sing blek wedhus mesti lah aku tepatake aku putar walik belas lu terus langsung mek kebone di imau mati. Ini ora tekene-kene. Aku masih koyo waktu lah kuliah sih. Sing paling ora tuh. Aku coba batahan sing apa ya? Aku coba apa mujune? Coba watuk serak paling ngopi nyanyi ngono bisa. Enak liyane kan. Oh. Neng kok delok. Aduh. Iya. Neng. Aduh. Padahal nasi sekene itu kan. Iya. Oh. Dengan live ngono banyak Mbah. Dengan live Pak. TikTok ah. Ojo iku paling tak cipuk pirang menit ngono wae tok. Iku live ora. Bendutuk ya pirang-pirang dina ora aktif Allah. Nek bengi jare bendutuk kuat. Biasa. Mungkin belum mantep Pak. Malah wong karepku tok kene kabeh malah. Lho malah seneng kuwi sih. Kok dhewe seneng kae. Enak bentange ben enek iki musamu. Ya, jadi berapa papan tapi kira ngono ah. Lha wong e tekone brang ngono ora sakake kok balik. Jatah mek papat tok iki lho. Tak jatah papat tok. Ora tapi nek wong gede-gede ya. Lemu bebek tenan. Nah, kowe tahu lek Sumatera lek kaya emu aku. Ngut ndak jam bengi ya. Gusti lah aku esuk mikir gawe graji. Kepiye sih dia aku.
nang dulu bu. Mau bilang-bilang gitu. Mau anak-anak yang bijak yang kepenak. Iya. Wah, aku udah merasa lagi wis bedino pijat ya ra ada nang. Anu dadi aku wis suka buang duit. Iku wis terus rasa. Sore ora kenang ngono iki no. Ora